Ayo. Monggo dumateng para paneman-paneman kesenian kuda kebang. Wektalipun sampun meh jam setengah gangsal. Monggo mimpin sami dipun kondur-konduraken. Kenjang saking pepanggan malih tanggal 18. Insyaallah saged semangat malih malih kula lan panjenengan. Kalau wau sampun wonten woro-woro bilih wektalipun sampun ngransek sonten mila saking menika dhumateng para kanca sedaya semonggo nggih sareng-sareng sesampunipun wuru cecanduran sumangga kanthi renaning penggalih panjenengan sami dipun wangsulaken priyangga sumangga. Ya. Tira